Mbok sekali-kali mulane jari Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling حظ النفس. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas wanget. Ya Allah, jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuwuni, kepengin entuk swarga. Tapi nak salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Mun kula-kula iku marai masalah. Mergo marai roh حظ النفس. Cara bahasa sing rohi sampean marai ujub, muni kula-kula marai napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat. Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampai ya. Jadi Allah ngendikan مرج البحرين napa يلتقيان. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. يلتقيان nggih sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya في رأي apa? Ini dalam pandangan mata. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Razi. Imam Razi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih, jadi Quran ini wahyu, nggih mesti bener. Tapi piye wae Quran iku bahasa. Niki rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Okay. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono ae ora mesti dibukakno. Dibukakno ae ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad wis sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karpe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat ya bahasa iku diimani menurut karpe dhewe. Ora menurut karpe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menungso tok bulan terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat king jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة napa?. Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa? Fis sama, nggih. Asluha sabitun napa? Fil ardi wa far'uha napa? Fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi, wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana loh, nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasyajaratin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa? Fis sama. Sama teng mriku mosok artine langit sing gak terjangkau. Wong artine koyok wit kurma sing akare menghujam ning bumi, wa far'uha napa? Fis sama. Dahan-dahan utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus, mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah, nek srengenge ambles ning bumi, logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Ku angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge ya sawangane ambles teng laut. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiyah. Lah, itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini, fi ra'yil aini, sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane, fi ra'yil ain. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok aduk kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikatnya ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge fi ra'yil. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori fi ra'yil aini. Dia niku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan, nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu, nggih. USG macam-macam, mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai-kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi tuh. Wong falak itu iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca kira rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh, sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya'lamu fil arham lanang wedok. Itu yang bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa rizquha, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak, akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, kok aku ra di duit, ra di beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karepe dewe. Nah, itu semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe dewe. Niki jurungaken sangat nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoknya makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya duwe. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuane menuso, mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan ora, jahil itu maknane bento. Nak jahulan banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر, kok Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tegene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من khasifam di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak dengok-dengok ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten? Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiyang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tuh galerian sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem mak ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek eh? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kalau nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa iku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal setikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nak wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman. Rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine ra mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan budi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha iku betapa ظلوما جهولا. Jadi manusa ngomong-ngomong klira-kliru. Mau sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bintu. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا wis dolim napa? Bintu. Oh, menjenak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ono sing kaitane napa في رأي العين, mok sawangan. Sebagian ilmu manusa ya mau nuruti napa? Sawangane, ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Ya sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundel mbek Pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga nek ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Berarti sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas itu gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Ya, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangannya jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam wong ra ikhlas iku bentuk-bentune wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho buta kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu tuh nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho bareng bar Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho wah nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho iku lucu ta ora lucu? Masuk akal ta masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke salat ikhlas yakin ya Allah, salat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun apa jo opah wis isin dikek hadiah salat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso salat. Nah, iso salat berak swarga lho ujub. Berarti bolak-balik. Kenapa kita ikhlas susah? Mergo awalnya ilmu mbok kawal mbek ilmu syariat. Nak cara ke awalnya cara melihat ilmu hakikat, ikhlas itu gampang. Nggih mboten? Lho mboten kuwi jadi tenan. Lho kira gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Dan nuruti syariat. Wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Eh mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang. Berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf e ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener زادتهم napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng murid tua gak ngregani wong tua. Malah nyiksa ati to. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah, nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah, jenengan Rahman tenan. Nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia tak. Nggak, misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cik imame kula cik mboten penting. Butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya ora roh. Maksudnya takmir masjid kok ngramekno masjid to, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi في رأي العين ing dalam pandangannya mripat. بينهما برزخ. بينهما iku tetep ing dalam antarane بحرين. بينهما iku tetep ing dalam antarane بحرين برزخ utawi pembatas. حاجز. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada حاجز, ada faktor karakter masing-masing, nggak saling terganggu. فبأي آلاء ربكما mongko kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran loro ira تكذبان gorono sira loro. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. يخرج بالبناء للمفعول. Jadi sebagian qira'ah niku diwaos يخرج منهما. بالبناء للمفعول والفاعل lan fa'il, berarti diwaca يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. Kadang diwaca يخرج. أي من مجموعهما tegese saking kumpulane بحرين. الصادق kang beneri بأحدهما kalawan sesujine بحرين وهو te واحد wa الملح iku segara asin. Apa sing metu اللؤلؤ والمرجان. اللؤلؤ apa mutiara. والمرجان lan perhiasan. خرز أحمر أو صغار اللؤلؤ. Wis wae gampangnya nama-nama mutiara. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. وله lan iku tetep keduwe Allah. الجوار utawi pira-pira prau. أي السفن tegese أي السفن tegese pira-pira prau. أي السفن tegese pira-pira prau. المنشآت kang den wujudno. Diciptakan. أي المحدثات tegese ingkang diciptakan في البحر ing dalam segara. كالأعلام king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger perahu nggih koyok gunung. Riyen perahu niku cek cilik-cilike Pangeran nyifati koyok gunung. Saiki perahu gede-gede. Tapi gini, walaupun jamin selamat. Ini wow, manusa kedikte mbek sawangane. Nak peraune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelakaan. Nah, genane Senopati kapal canggih, kecelakaan. Si perahu konting udah selamat, malah sing nulungi. Terus kena Pangeran itu surah Pangeran ora kena diatur. Nah, genane wong sing ning segara do ora kerem. Sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Ya, nak sampean wis mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi Pangeran ngelingno nganggo teori kewalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah elingno أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أو يرسل عليكم قاصفا من الأرض bolan-baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Selama ini kita kan boten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu menuso, lah itu dielingno Pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat itu wis koyo para Pangeran, bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan gitu ada. Tujuannya nopo? Ben wong ora اعتماد على العمل, cara Hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah, cerita-cerita teng Durratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-top kiai. Ning akhir hayatnya nggih selingkuh nggih mboten sejarah. Ya manusa ku gampang akal-akalane. Kuat cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, wong anggere entuk makom fana. Makom fana makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujub. Ini wow. Sale ke salat ngrasa, "Ya Allah, kula pun salat, jenengan tampi. Kula pun zakat, jenengan tampi." Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali, mulane jare Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling حظ النفس. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas wangel. "Ya Allah, jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat." Muni alhamdulillah, to alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuni, kepengin entuk swarga. Tapi nek salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Mun kula kula iku marai masalah. Mergo mari roh حظ النفس. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub, muni kula kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. "Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat." Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Semari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi radune itu. Kepengen ikhlas kok dibangun mbek basis no syariat. Kabeh ana, kabeh ono adune. Mulane jari Hikam, kowe tuh mau wiridane Nabi ono nyebut aku. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas di Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Gak ada wiridan حمدت الله, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten سبحانك اللهم بحمدك سبحانك subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari سبحت الله حمد. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, anggere muni kula kula rawan. Iya bener. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal ning Hikam istilah makom napa? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling Pangeran ya سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Anggere kula kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kon nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada gede. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya ndase gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Nah, ya alhamdulillah subhanallah. Kowe ora ro karepe. Waca-waca te ora ro napa? Arep saiki tak terangno kenapa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak حظ النفس. Wiridan لا حول lagi langsung لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك سبحان الله وبحمده. Kowe kula kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, رب إني ظلمت. Nafsi. Bendase gak gede. Nak salah lah muni kula kula. Bener muni kula kula, salamat kakak nuntut. Yang jare Hikam napa kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Oke, kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, nggih. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Wis dikai piro-piro to, nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang toh ikhlas toh. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahu lan iku tetep kedhe Allah al jawari utawi pira-pira prau sing al munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Ay kal jibali kaya dene gunung. Apane idzuman gedene. Dadi nak azman itu artine balung. Nah, maca niku idzuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban, mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro tukadziban gorono sira loro. Kulluman 'alaiha fanin. Kulluman tiskabane wong 'alaiha kang ing atase ard. Ayil ardi tegese ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak, halikun tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. Wa ubbira lan den takbirno biman kelawan kata man. Tagliban krana menangno lil uqala kedhi wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah man, padahal man kangge manusa. Niku tagliban apa lil uqala. Wa lan tetep wajhu rabbika apa wajah zat ira. Edzatuhu tegese zatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan, ayil azumati tegese kang duweni keagungan, wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alaihim ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Ya kan bener Quran. Kula niku nggih wacana surat wae sih, menyangkut potensi azab. Ben sampean saged nulis ayate. Nggih niki tahun baru nggih. Jadi saat ini sampean niati carane ikhlas. Tadi gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe, ra napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah nopo mawon. Sehingga dengan nyatanya ada itu sampean saged nopo syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 ya. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya Pangeran di bulan bal ini. Mulai wa idza massakumud durru sampai afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum hasiban. Terus kadang kenapa? Fayursila alaikum qasifam minar rih, bahwa ini di bulan bal ini. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa yabqa tetep wajhu rabbika apa zat Pangeran ira edzatu tegese zatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayantiku tegese njaluk kelawan ngucap sapa man. Binutken mestine iki. Napa niku? Binutken apa ya ngangge ya? Binutken au halin kan. Mestine mboten ya. Maksudnya tafsir Jalalain ngeten, cek jaluke iku binutken kelawan pancen ngomong diucapno. Au halin utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten enten sing ngangge ba. Wonten nggih. Oh nggih, binutken mestine niku maksudnya niku kan jaluk bilisanil hal au bilisanil maqal. Nah, ini mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk binutken, memang melafatkan kata jaluk, au halin, orang ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutken kelawan keucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Jaluk iku iso kelawan muni injemun utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan علمه بحالي يغني عن سؤالي. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk. Iku jenenge hal. علمه بحالي يغني napa عن سؤالي. Jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai, kalau baleni malih nggih, dimulai sangka ilmu hakikat. Lah, kabeh ilmu hakikat itu buak حظ النفس, buak kata kulo. Go kulo ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kulo, mergo kulo ndadekno ujub. Lah, kowe ambek Islam bangga upe ujub piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. Jadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. الحمد لله الذي هدانا bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kayak ngerasa kiai, ngerasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah, ora bakal kita iman is. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih, mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit juga, ke kiai sepuluhan tahun gak wis gak sugih-sugih. Kini kiai wis ora diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula mari hasud, mari drengki. Tapi muni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge aku. Alhamdulillah Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Iku jenenge fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua حظ النفس dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni, angger barang apik mesti ra ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, رب إني ظلمت نفسي أستغفرك وأتوب إليك. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi سبحت الله وحمدت الله وكبرت. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menit tuh mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Dadi ikhlas itu mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah, mari kowe nganggo basis syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati, muni kowe wis dadekno ndase gedhe. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki, kowe dikeki, wis ndek to, wis sitok ndase gedhe, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duit Allah dititipno ning aku saiki, mbah sesuk. Ya aman to, ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho, kula sering, kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. "Gus, jenengan ki nom sawangane gak beban. Nyai ora beban kok." Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan kiai, nek digedhi wong kepikiran. Nah, kula sami sekolah daroh blas mboten kepikiran blas. Wong wis sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nak wong do gedeng ora, manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting رضي عنهم ورضوا عنه, sing penting ridane Pangeran. Nah, sampean digedhingi wong kepikiran mergo nganggep manusa iku jek ono, jek penting. Berarti makom jek endek nganggep manusa napa? Suwe anggap tok Allah tak entek kabeh. Malah jare Pangeran ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa. Digedhengi wong tersiksa. Nah, disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nah, digedhingi tersik. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai tuh. Kabeh kersane Allah, sing gedeng kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Kula njaluk muga-muga dadi apik sedanten, selesai. Mulane ألا بذكر الله تطمئن. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora kaya ngoten niku, kowe nangis apa perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti, kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Ya iku إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati ora faktor jenengan malih. Nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semariki bingung mergo mikir hazun nasibku piye, akhirnya pe mati gak muni apa, malah muni nasib nasib, malah lara kabeh. Ya mau jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Ini jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul hazun nafsi. Sing berbau-bau hazun nafsi, saya siapa itu lereni. Gampang tuh guys. Nawari carane ikhlas deh. من القوة saking kekuatan على العبادة ing atas ibadah. على العبادة ing atas ibadah والرزق lan rezeki والمغفرة lan pengepuranan وغير ذلك lan salian mengkono ibadah, rezeki lan maghfirah. كل يوم هو في شأن. كل يوم ing dalam saben-saben dina أي وقت tegese saben-saben wektu. هو te Allah في شأن ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug ditakdir wong sugih, wong sugih ditakdir napa? Melarat, ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ono kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ono mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek, ora ono jos, biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa وتعز من تشاء وتذل من تشاء wis wayahe. Mulane antike Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan من علامات الاعتماد على الأعمال نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Hikam pertama dibuka mbek alamate ke tetanggenan mbek amal. Iku kowe rapati roja ning Allah nak bersalah. Di misalnya kaya santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para Pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo ngrasani wong, langsung kabeh Pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Allah. Jare sing aran Hikam. Kowe iku nakalan mbek Pangeran. Pas maringi kowe ibadah kowe rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Anjen paduem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik, dipek menangi dewe. Mulane jare Imam Ghazali ini penting. Misalnya hari ini, satu hari ini, saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh, saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar, kalau ditakdir ngaji. Bar maghrib, kalau sholat. Badhe niku misalnya kalau ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi toat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jare Imam Ghazali من تلبيس إبليس, dari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhirnya wong gak nyaman mbek Pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek Pangeran, ini setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soalnya sampean dadi kiai, tahu salah pisan mau eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek Pangeran mergo ngrasa salah terus, iku setan menang. Mulane dalam cerita Kiai Barseso, nggih cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel iktibar. Jadi ono cerita Kiai Barseso, kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kakuati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kakuati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Bareng ngoten duwe niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santri ini. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah kowe setengah juta. Soalnya kalah terus. Tanding. Sesuai takut kiai. Dong, aku kok ibadah ngalah-ngalahno aku, resepnya apa? Wes, setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wah, ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sida turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jangan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Nah, sih, ya ini saya penasaran, kok pengen ibadah luwih sangka biasa. Maksiat apa, Jeng? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sih aja jeng paran. Mateni wong, nggih paran jeng paran. Akhirnya nyabu. Ngefly mawon ya. Nggih minum mawon ya, kan sedengan. Wah iya jeng cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai riyen bakule wedok. Sampeyan delok teng kitab Durrah nanti. Bareng minum ngefly mboten sadar. Bareng minum merkosa. Bareng-bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas-bakas malah minuman. Malah iku teorine ilmu ke. Quran iku nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran iku ya aja mateni, ولا تقتلوا aja mateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa itu banyak mabuk. Karena dibakas Quran يسألونك عن الخمر napa والميسر. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa, bar merkosa mate. Mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil. Kan nyebut Allah. Mana kiai kuno nak arif ikhlas iku apa? Ikhlas sing ibadah krana apa? Jadi paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, حظ النفس itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno, ya nunjukno nak menusa mau sepiro. Ya manusa ku gampil. Kula di kanca Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakal-akalan. Misalnya Gus utawa kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai udah di ngene-ngene, mergo turunan nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong ayu ora anak kiai wis rubah, gak penting nasab, wis penting. Wes rubah, manusa ku gampang, nggih, Mas. Ayo manusa ku gampang rubah. Ana fakta sithik ana rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai ku ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gede. Rata-rata kiai ya seneng santri. Go oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalah, rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe duit. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medit ora pati soleh lho. Lho. Mulane Nabi riyen ngelingno إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Tapi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ra dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe Pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum wong soleh bekar-bekar serak hasil dijak urusan apa? Serak hasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar أفضل الصحابة. Nah, tapi Nabi ora bento soal perang temu ngongkon Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman mboten? Preman. Nah, mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Mungkin manusa ngoten. Sami sampe dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lho ngotar ngaturi. Sing santri yo cerita masalah iki. Nah, Sampean gedeng yo keliru. Tapi sampean nganggo ilmu hikam wis entekno ning Pangeran. Jeneng kersane Pangeran modele urip ngono apa? Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari ya kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini ya kersane Allah pun selesai kan? Sing marai kowe bingung ya mergo nuruti hadzun nafsi. Iki ngekeki aku badhe, iki ra aku rugi. Malah bingung to. Wah, bolak-balik nak eling hadzun nafsi ngeluh. Mareni kowe ora ono apa. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane Pangeran yaf'alu napa? Ma yasya. Dadi qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Nggih cepet nih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra nasab ayu, dirabi sayyid. Nah, anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa ayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Itu gampangnya wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man. Cepet manusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Lha kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus, jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti hadzun. Ya, nuruti Pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh, misalnya jenengan ra seneng kula, santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah, awalnya bagi penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hadzun nafsi. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asy-Syadzili maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge. Dan sampai nyebut jumlah tok, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jeh dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya, artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Karena eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi cek hadzun nafsi ya tetep sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Nah, eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soale sampean duwe tangga duwike akeh, rezekine akeh. Nah, eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wes kan, kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi nek sampai nyebute Allah kan selesai to. Allah ngekek dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to. Jadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Tak jane medun derajat lho sampean urusan mbek wong. Terima parmen kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek parmen toh. Nggih mboten? Lho nggih. Kata kan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus nasabe elek, wonge kurang ajar kok dadi bupati, gak terima. Tak jawabnya itu. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Agar mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmino sudah dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi, cara ngelatih ikhlas. Allah nak ngersakno parmen lah iso dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku, nek dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku wis kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mak mau kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki iku tetep salah to nggih. Terima parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Ngono ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai tuh. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan nggih. Iku jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing mbok sebut itu faktor Allah mesti ndadekno damai. Maksudnya torekoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ya paling. كل يوم هو في شأن kabehane hari waktin wa Allah في شأن ing dalam keputusan. أمر tegese keputusan يظهره kang ngetokno sapa Allah ing amar على وفق ما. Ing antase nyocoki perkara قدره kang wis nekdir sapa Allah ing ما في الأزل ing dalam zaman azal. من إحياء saking nguripno وإماتة lan mateni. وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan ngina. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan ngina. Nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku trimo parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cak. Wong kok ino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana wong mulya sampean janggal, Bro. Kiai kok jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. وإذلال lan nginakno وإغناء lan nyugihno. وإعدام lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, وإغناء lan nyugihno وإعدام lan melaratno. Orang itu cara berpikir nuruti nafsu, itu yang bahaya. Makanya Quran ngeritik أرأيت من اتخذ إلهه هواه. Orang yang cara berpikir itu nuruti hawa nafsu. Kalau zaman Nabi, zaman sahabat, zaman ulama, itu enggak seperti itu. Sehingga cara berpikir itu mudah. Makanya kata Nabi, apa أبشروا يا معشر المسلمين kata. Kamu harus senang يا معشر المسلمين. Allah sekarang buka pintu langit yang sebelumnya enggak pernah dibuka. Dan Allah يباهي بكم ملائكته. Dan Allah membanggakan kamu kepada para malaikatnya. Kenapa? Umatnya Muhammad, umatnya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, itu kalau sampean kepengen mati setiap saat itu baik, itu resepnya gampang kata Nabi. أدوا فريضة وانتظروا أخرى. Jadi Allah memberitahu, ya Muhammad, umatmu ini luar biasa. Jadi misalnya tadi kita sholat subuh, ditanya, "Bah, kamu sekarang ngapain?" "Nunggu sholat duhur ya." Setelah sholat duhur ditanya lagi, "Nunggu apa?" "Asar." Sehingga فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله. Jadi kalau ya sudah ini tak ijazahkan. Kalau setelah sholat subuh nunggu apa? Duhur. Setelah duhur nunggu. Sehingga ketika kita mati itu statusnya penunggu sholat. Tapi kamu kan enggak miskin. Kenapa? Penunggu kaya. Ya itu enggak masuk surga itu. Penunggu kemapanan. Berarti kan menunggu sesuatu yang seleranya nafsu. Beda kalau penunggu sholat. Berarti kamu di dunia menunggu ritual ibadah. Maka di antara ijazahnya Nabi apa? أدوا فريضة وانتظروا أخرى. Melakukan satu fardu. Kemudian kita menunggu tugas berikutnya. Jadi niati saja setelah subuh nunggu apa? Duhur. Setelah duhur, meskipun kita di perapatan, apa? Nunggu asar. Ya. Tapi ya asar betul, jangan nunggu tok pas asar enggak. Jadi sebetulnya umat ini gampang sekali. Jadi di antara kebanggaan Allah, يباهي itu Allah bangga dengan malaikatnya adalah umat ini adalah أدوا فريضة وانتظروا أخرى. Melakukan satu fardu, kemudian menunggu fardu yang lain. Dari mengkhidmati kampus, ingin mengkhidmati masyarakat, dari satu masyarakat lokal Semarang menjadi sampai sekarang, sampai Banjarmasin, Unissula mau bikin kampus di sana, terus gitu. Dari satu tugas ke tugas yang lain. Makanya Islam diajarkan setelah satu tugas selesai, فإذا فرغت فانصب. Jadi sehingga hidup kita itu dinamis. Dari satu kebaikan menunggu kebaikan lain, dari satu kebaikan menunggu. Sehingga hidup kita ngapain? Nunggu satu kebaikan. Ini sudah masuk فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله، فهجرته إلى الله ورسوله. Sehingga orang, bayangkan kalau kita direkam Allah. "Gusti, kula ampun mati nak dereng sugih." Wis melarat puluhan tahun, sakit, nunggu sesuatu sing sifatnya nafsu, pengen sugih. Sugih tok jak cukup. Tau buruhno wong sing tau ngenyek ndekne lho, itu kan urung-urung wis dendam. Saya belum mau mati sebelum apa kaya dan buruhkan orang yang pernah melecehkan saya. Wis ngono akhirnya mati rong sugih. Berarti wis fakir matine hasud. Mau itu ngenes dunia akhirat kan kira-kira seperti itu. Kamu santai aja, kalau fakir berarti meringankan hisab karena ada banyak harta. Yang mau dihisab papanya tidak punya apa-apa. Jadi saya mohon sekali ya, Islam itu mengawal kebahagiaan. Sebab itu sampai bahagia itu menjadi perintah Islam, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Karena dengan bahagia bitaat diharapkan orang Islam itu tidak bahagia atau cari kesenangan lewat jalur apa maksiat. Sehingga ciri utama wali apa? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sehingga ulama dulu itu rileks, serileks-rileksnya. Termasuk yang saya ceritakan tadi, Imam Ahmad, Imam Syafi'i. Itu melihat apa saja rileks. Ya tadi, kalau disenangi orang ya barokah, punya kawan kebaikan. Nak dineng ya barokah, barokah dineng digethingi tonggo rada utang, ra njaluk tulung gitu. Jadi rileks saja. Masyhur itu Imam Syafi'i ngendikan ومن أساء إليك فقد أطلقك. Orang yang berbuat buruk sama kamu, hakikatnya adalah membebaskan kamu. أطلق itu apa? Membebaskan. Enak gak jadi hidup gitu? Kalau kamu kan enggak, kok gething aku, salahku opo? Malah kamu ujub tuh, orang kok gak tahu salahnya. Kamu jadi suami, istrinya ngomel, "Kurang apa saya sebagai suami?" Ya kurang banyak, ndak ganteng, ndak kaya, ndak ini. Malah kalau diterangkan malah parah toh. Ya sudah, rileks saja. Kalau dia ngomel ya tadi, alhamdulillah dapat pahala tambah apa? Biaya. Terus ngomel kan butuh energi, paling yang tidak kuat 3 jam. Nanti juga berhenti apa? Terus ambil nilai positifnya. Misalnya ngomel sama suaminya, bagus lah. Kalau ngomel sama tetangga malah kayak apa gitu aja udah. Jadi ulama dulu itu gampang sekali melihat apa, melihat hidup. Rasulullah ya gitu, melihat hidup tuh gampang saja. Ketika tanya, "Ya Aisyah, apa ada sarapan?" "Tidak ada, ya Rasulullah." "Ya sudah, saya tak puasa." Jadi enteng saja. Kadang-kadang beliau ingin puasa ya puasa sunat, ada sarapan nggak jadi puasa. Rileks. Nabi itu rileks. Kalau ngajari kebaikan juga rileks. Nah, sekarang itu banyak orang yang karena mungkin kurang baca, Islam itu kayak menjadi aturan yang bengis, yang repot, yang mengekang. Itu ndak seperti itu. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah menghendaki agama ini mudah. Sehingga ada sahabat diimami Mu'ad itu baca Baqarah. Sahabat ini pekerja petani, mufarokoh ditinggal. Ketika Mu'ad lapor, "Ya Rasulullah, ini ada orang munafik, tengah-tengah sholat mufarokoh saya ditinggal." Yang disalahin itu tidak yang ninggal, tapi Mu'ad. أفتان أنت يا معاذ. Kamu itu tukang fitnah. Masa ngimami petani pakai surat Baqarah? Jadi yang disalahkan ini imamnya. Kalau kamu jadi imam, sholatnya ya yang cepat. Makanya terus banyak orang kecepatan karena tadi. Jadi Nabi itu enteng sekali. Jadi apa ya, Nabi itu beda dengan yang kita bayangkan, beda. Nabi pernah ngaji di masjid, kemudian ada tetangga lewat pakai cangkul ke kebun. Semua sahabat gerutu. "Ini orang tidak benar, ada Nabi ngaji ditinggal saja ke kebun, tidak ikut ngaji." Jawabannya Nabi, "Ndak, itu bagus, itu ikut sunnah saya." "Kenapa, ya Rasulullah?" "Dia kerja artinya nyari halal. Dan untuk menghidupi keluarganya, itu juga ajaran saya." Sehingga yang ngaji ya ajarannya Nabi, yang nggak ngaji karena kerja mencukupi keluarga juga ajarannya Nabi. Segampang itu. Oh, kalau kayaknya kamu kan, wes gak roh akhlak kan gitu. Nabi rileks saja Nabi. Sampai bisa lihat itu di Ihya, di bab فضائل الكسب. Makanya ini apa penting sekali supaya orang itu apa ya berpikir Islam atau mendakwahkan Islam itu berdasar sanad ya yang muttasil yang pernah dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi. Sesuatu yang dilarang Allah itu pasti madorot. Maka untuk melarang seseorang bergantung sama narkoba misalnya atau hal-hal yang bahaya pada fisik, itu satu tentu bagi ahlullah, tentu karena takut Allah. Tapi banyak masyarakat yang memang benar-benar bisa meninggalkan narkoba karena efek buruknya nopo ganja. Bahwa itu mengakibatkan sakau, mengakibatkan tidak sadarkan diri, mengakibatkan kebangkrutan ekonomi, macam-macam. Sehingga mereka benar-benar benci sama yang namanya narkoba. Jadi di antara manhajul Quran itu kalau mentaqbih, memburuk-burukkan maksiat itu mesti dikritik إنه كان فاحشة. إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. إنه كان فاحشة وساء سبيلا diulang beberapa kali. Sehingga dibutuhkan kecakapan untuk menganggap satu hal yang buruk itu fahsyah, sesuatu yang enggak rasional, sesuatu yang tidak positif, sesuatu yang pasti berdampak nopo negatif. Sehingga kalau misalnya tadi dibacakan oleh Qori, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Untuk berhenti dari kemungkaran itu satu تقبيح لتلك المنكر atau لتلك المنكرات. Bahwa mungkarat itu kita cap, kita stigmasi bahwa itu buruk sekali. Seperti Nabi mengajarkan pemuda tadi, masa kamu suka ibu kamu digitukin lelaki lain, putri kamu, bulek kamu, bude kamu, sehingga orang ini pikirannya termindset betapa buruknya zina. Sama seperti kita sukses memindset betapa buruknya narkoba, betapa buruknya bahan-bahan terlarang. Begitu juga seterusnya, terus pengkhianat dan sebagainya. Tapi problem manusia adalah dia itu akan mencari kebahagiaan atau kesenangan sesaat. Maka caranya gimana? Keinginan senang lewat maksiat ini dilawan dengan nyaman dengan toat. Saya ulang lagi, nyaman dengan toat. Sehingga ulama dulu punya kalimatul munajat, artinya kalimat hubungan pribadi sama Allah yang menjadikan orang itu nyaman. Dan ini yang diajarkan kitab-kitab tasawuf. Kitab tasawuf itu sukses mengajarkan melihat alam raya ini semuanya nyaman, termasuk yang mengecewakan. Itu dianggap nyaman. Saya berkali-kali ngajarkan ilmu ini karena ini musalsal إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itu pernah suatu saat Imam Ahmad itu dipanggil sama tetangganya, anak muda. Tentu Imam Ahmad ini orang yang sangat soleh, sangat waroi, sangat tunduk sama perintahnya Allah dan Rasul. Pemuda tadi manggil, "Ya Ahmad, datang ke rumah saya." Imam Ahmad datang. Setelah sampai ke pemuda tadi, "Sudah, pulang lagi, saya tidak butuh kamu." Pulang lagi. Setelah sampai rumah dipanggil lagi, "Ya Ahmad, datang lagi." Datang lagi. "Oh, saya tidak jadi butuh," pulang lagi. Sampai tiga kali. Dan itu perangai apa, ekspresi Imam Ahmad itu atau ulama lain yang sesoleh beliau itu nyaman, indah. Beliau tetap senyum-senyum, nyaman. Beliau tidak tersinggung, tidak apa terprovokasi, tidak, ya pokoknya tidak tersinggung, kelihatan nyaman. Lama-lama pemuda ini terus tanya, "Ya Ahmad, kamu saya perlakukan seperti ini kok tidak tersinggung? Kamu senyum-senyum saja, happy-happy saja." Jawabnya Imam Ahmad itu unik. "Wahai pemuda, saya kamu panggil itu senang sekali. Karena kata Nabi, kalau kamu iman dengan Allah dan Rasul, maka hormatilah tetangga. Jadi saya senang. Karena nuruti perintah Allah untuk menghormati tetangga. Jadi tidak ada urusannya dengan kamu." Kagetnya kayak apa? Jadi dipanggil tetangga ya senang karena melakukan perintahnya Allah dan Rasul, yaitu إكرام الجار، فليكرم جاره. Disuruh pulang, kamu ingin saya pulang ya saya pulang. Disuruh datang ya saya datang. Jadi saya tidak tersinggung, saya tidak ada urusan dengan kamu. Urusan saya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kalau bapak-bapak istrinya ngomel terus sabar itu ya bagus. Saya tidak punya urusan. Kalau kamu terprovokasi oleh istri, berarti kamu didikte oleh makhluk. Masa seorang rektor didikte makhluk? Kan tidak keren. Apalagi seorang habib didikte makhluk, kan nggak keren. Yang bisa mendikte kita hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah mendikte kita, mengajarkan ya وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Jadi cara melihat istri kita bawel gitu atau cerewet, alhamdulillah ini ada pahala tanpa modal, cukup sabar. Kalau istri kamu sedang mesra, malah mintanya ke mall, malah biayanya tinggi. Murah mana dapat pahala dimarahin sama saat mesra minta ke mall? Milih yang pertama kan? Nah ya, itu tidak usah modal ini. Ya gitu aja. Jadi kalau istri sedang marah, bawel, anggap saja ini rizki. Dapat pahala tanpa apa? Biaya. Nah, kalau pas rukun malah nantang ke mall, biayanya malah tinggi. Jadi ulama dulu itu melihat dunia itu happy. Pernah Imam Syafi'i dikasih tahu, orang yang tadi nyium tangan kamu ya, itu di rumah menghujat Anda. Jadi dia sopan hanya di depan Anda, kalau di luar menghujat Anda. Jawabnya Imam Syafi'i lucu. Ya baguslah. Yang cerita ini kaget. Kenapa bagus ya Aba Abdillah? Kalau manggil Imam Syafi'i ya Aba Abdillah. Ya berarti saya masih wibawa, di depan saya tidak berani katanya. Jadi dipandang enteng saja. Jadi kalau kamu di depan kamu istri kamu tidak berani belanja, tidak ada kamu belanja banyak. Anggap saja Anda wibawa. Jadi enteng saja. Pernah Imam Syafi'i dikasih tahu, separuh dari kampung Anda itu gak suka kamu. Ya bagus lah. Kenapa? Oh, nak rukun malah bakal utang katanya gitu. Kira-kira yang utang tuh yang rukun apa yang neng-nengan? Yang rukun. Jadi enteng saja. Masyhur itu makalah Imam Syafi'i. ومن أساء إليك فقد أطلقك. Orang yang berbuat buruk sama kamu berarti membebaskan kamu. Kalau saya sedang neng-nengan sama Habib Hasan Toha Putra, beliau naik Alphard nggak nawarin saya sah karena baru neng-nengan. Tapi kalau sedang rukun malah harus repot. Mana? Rukun sama tidak rukun? Repot rukun sebetulnya. Jadi Imam Syafi'i itu happy saja. Kalau sedang rukun sama tetangga ya dianggap rukun itu satu kenikmatan. Sedang tidak rukun ya dianggap satu kenikmatan. Jadi orang dulu itu serileks itu melihat dunia. Kalau kita kan enggak, ego. Wah, saya ini suami kok dimarahin istri. Wah, ini egonya bangkit. Padahal egonya bangkit itu ada kebodohan di situ. Yaitu seorang rektor didikte seorang istri, seorang makhluk. Apalagi kalau Anda daftar wali, itu tidak akan jadi wali. Ini wali kok tunduk sama makhluk. Karena didikte apa? Makhluk. Maka Imam Ahmad ketika tetangganya bully gitu ya santai saja, beliau happy. Ketika pemuda tadi iskal, janggal. Kenapa kamu gak tersinggung ya Ahmad? Memangnya saya harus tersinggung gimana? Kan tak panggil tidak jadi, tak panggil tidak jadi. Hei pemuda, saya ini tidak punya urusan dengan kamu. Saya nuruti kamu karena perintahnya. Saya senang melakukan perintah Allah, harus berbaik sama kamu. Sampai tiga kali. Ajarkan Muhammad atau katakan Muhammad pada umatmu, sebaiknya atau seharusnya mereka hanya gembira dengan melihat fadlnya Allah dan rahmatnya Allah. Ini harus kita pahami mulai dari konstruksi yang paling pokok, yaitu akidah. Dua, ahwal. Ahwal itu satu perilaku sosial. Tiga, mutammimat, sesuatu yang tidak pokok, tapi kita butuhkan dalam mengawal hidup ini. Saya beri contoh, itu sampai maksiat, itu karena cari kesenangan. Misalnya baru penat itu ingin seneng, ada orang yang macam-macam lah, ingin melihat maksiat, apa itu pornografi, apa nyabu, apa macam-macam. Itu sebetulnya agama punya konsep yang luar biasa, yaitu seharusnya seseorang itu gembira. Gembira dengan ketaatan. Lalu pertanyaannya, caranya gembira gimana? Gembira itu mudah. Jadi misalnya kamu sujud sama Allah Subhanahu wa taala. Terus cara berpikir begini, ini sekaligus ijazah. Cara berpikir begini. Ya Allah, ini kata Sayyidina Ali, كفاني عزا أن أكون لك عبدا وكفاني فخرا أن تكون لي ربا. Ya Allah, betapa sialnya saya andaikan saya jadi budak dari makhluk yang sama. Misalnya sampean itu seorang kiai atau rektor atau doktor atau orang terpelajar, kemudian kamu jadi budak atau hamba dari makhluk yang setara. Betapa hinanya saya. Maka kata Sayyidina Ali, "Ya Allah, saya ini cukup bahagia, cukup bangga karena jadi budak, jadi hamba dari zat yang super atau yang maha super." Jadi kok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ada kebahagiaan yang luar biasa karena menjadi hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah bangga dengan jadi hambanya Allah, maka kita akan malu. Malu misalnya kok saya bahagia itu nunggu melihat pornografi, melihat maksiat. Itu terus menjadi malu. Kenapa saya bisa didikte oleh hal-hal seremeh itu? Ya, kita malu karena didikte oleh hal-hal yang seremeh itu. Karena kita didikte oleh nafsu. Jadi izzatun nafsi, satu harga diri seseorang itu harus dihidupkan untuk hanya tunduk kepada Allah Subhanahu. Sehingga Nabi itu melatih satu logika tarkul ma'asi. Nabi itu dulu ketika ada seorang pemuda yang ya karena mungkin pemuda ya, dia itu mau masuk Islam, tapi uniknya kata pemuda tadi, "Saya masuk Islam, tapi asal dibolehkan bebas zina." Jadi ini agak agak sableng gitu. Jadi mau masuk Islam syaratnya dibolehkan apa? Zina atau free sex gitu. Karena orangnya agak hiper. Itu Nabi tidak langsung mengancam dengan neraka, enggak. Ketika mau pamit gitu, semua sahabat melarang. "Mah, mah, itu jangan, kamu jangan sowan Nabi, itu permintaan yang nggak masuk akal." Setelah lama ditahan, terjadi kegaduhan di masjid, Nabi dengar itu ada apa itu? Itu ada pemuda yang mau masuk Islam tapi yasta'dzinuhu fi zina. Tapi mereka minta izin Nabi untuk tetap boleh zina. Kata Nabi, pemuda itu suruh masuk, suruh menghadap saya. Ketika menghadap Nabi, saya ulang lagi, ketika menghadap Nabi, Nabi mengajarinya itu luar biasa. Nabi tidak langsung mengancam dengan neraka atau dengan azab tunda. Tapi kata Nabi, "Atuhibbuhu li ummik." Kamu suka kalau ibu kamu itu jadi demenannya orang banyak? "Oh ndak ya, Nabi, yang demen ibu saya tak bacok," kan. Karena ini ya agak preman, di mana-mana orang nakal agak preman. Terus, "Atuhibbuhu li bintik." Kamu suka kalau putri kamu ya digitukan orang-orang? "Oh ya ndak, Nabi, yang gitukan putri saya tak bacok." "Atuhibbuhu li kholatik." Kamu suka kalau bulik kamu digitukan? "Atuhibbuhu li ammatik." Kamu suka kalau saudara bapak kamu digitukan? Nabi itu mengeset ya. Cara sekarang itu cuci otak mungkin. Nabi itu meluruskan otaknya anak muda itu betapa buruknya zina. Cara bahasa Arab ditakbih. Betapa buruknya zina. Kamu suka kalau korbannya ibu kamu, putri kamu, bude kamu, bulik kamu? Sehingga orang itu matur, "Ya hasbuka ya Rasulullah, ini sudah cukup. Saya tidak pernah melihat sesuatu seburuk zina." Jadi fa'alqallahu fi qalbihi bughda zina. Kemudian Allah meletakkan di hatinya, menanamkan benci zina. Sehingga akhirnya pemuda tadi menjadi iffah, menjadi menghindari zina. Artinya begini ya, ini mungkin yang lolos dari para kita sebagai dai, kita tidak belajar banyak tarbiyahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita benci maksiat, itu jangan hanya ditahdzir, ditakutkan neraka itu enggak. Jangan hanya itu. Tapi di logika. Jadi kalau kita menghindari maksiat, itu selain karena takut azab, itu ada logika. Ada rangkaian pikiran yang menjadikan kita anti satu perbuatan apa maksiat. Jadi misalnya gini ya, kira-kira gini lah kalau contoh gampang itu. Ada orang gitu ya, nyanyi dengan pakaian yang mungkin pornografi gitu. Mungkin pemuda-pemuda ingin melihat itu, tapi bisa diobati gini. "Kok enak dekne mergawe kok tak bayar ya, aku kehilangan duit." Meskipun dengan logika yang agak serampangan, yang penting menjadi kita ini punya harga diri untuk tidak tergantung hal-hal seperti itu. Sehingga Nabi itu cara menggambarkan tadi mulai atuhibbuhu li ummik, kalau ibu kamu jadi demenannya orang lain. Pemuda tadi bilang, "Yang demen ibu saya mau saya bunuh." Ditambah lagi atuhibbuhu li bintik. Bagaimana kalau korbannya putri? Kamu, bulik kamu, bude kamu. Sehingga terus si pemuda tadi, betapa buruknya zina. Betapa murahnya zina. Akhirnya pemuda tadi ألقى الله في قلبه بغض الزنا. Terus kemudian pemuda tadi itu sangat membenci dengan apa? Berzina. Nah, pikiran-pikiran seperti ini harus kita tanamkan. Harus kita tanamkan supaya orang itu benci melakukan maksiat. Karena satu, memang takut سخط الله, takut dibendu Allah atau dibenci Allah. Dua, memang logika kita mengarahkan tidak maksiat. Saya beri contoh ya, betapa pentingnya mindset ya, cara berpikir. Orang itu menjadi kikir itu karena nganggap hidup itu lama dan uang itu penting. Kalau zaman Nabi itu sederhana kalau melihat melihat hidup ini. Pernah suatu saat Nabi itu punya jatah makan karena Nabi itu hidupnya juga pas-pasan. Jadi Nabi itu unik. Beliau di satu sisi kaya raya, bisa ngerumat Abu Hurairah, Ammar, Suhaib. Ashabus Shuffah itu dirawat Nabi semua. Itu kan kaya, bisa ngerawat sekian orang. Tapi di sisi yang lain, untuk pribadinya beliau miskin. Kadang nggak bisa makan hari itu. Tapi di saat yang sama bisa merawat ahlus suffah. Jadi keliru kalau orang hanya cerita Nabi itu miskin, untuk makan dirinya aja susah. Itu keliru. Kelirunya kalau tidak diteruskan, tapi Nabi mampu menghidupi ahli suffah. Singkat cerita, jatah makannya Nabi itu dikasihkan orang ketika Nabi tanya, "Ya Aisyah, makanan jatah saya di mana?" "Oh ya Rasulullah, tadi ada orang minta, tak kasihkan." Maka makanan itu habis. Apa kata Nabi? "Kamu salah, Aisyah. Yang kamu kasihkan itu justru yang masih. Ya, yang kamu kasihkan itu justru yang masih." Sehingga Nabi menganggap, makanya Nabi terus ngendikan, ya kalau mukhotabnya lelaki ya kira-kira begini. وهل لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت ولبست فأبليت. Terus tanya وتصدقت فأبقيت, kata Nabi. Harta kamu ya kamu makan, kemudian ke WC jadi kotoran, atau punya pakaian mewah nanti rusak, وتصدقت فأبقيت. Ada yang kamu sedekahkan, yaitu yang abadi sampai akhir. Sehingga banyak pengusaha yang mencintai saya setelah tak ajari hadis itu, misalnya punya uang 1 miliar, karena dia spekulan atau pedagang rawan bangkrut, disedekahkan ke masjid 50 juta, yaitu yang abadi. Jadi kalau suatu saat bangkrut, dia masih punya uang 50 juta di akhirat. Jadi Nabi itu mengajari sedekah itu apa? Ya, sedekah itu pengabadian uang. Kalau kita kan enggak, bilang sedekah itu nguras uang. Itu pikirannya setan, dan pikirannya orang Islam. Itu cara berpikir setan, bukan cara berpikir umat apa? Sehingga Sayyid Ali Zainal Abidin itu kalau ada orang minta, kemudian beliau ngasih, itu beliau bilang gini, "مرحبا بمن حمل زادي إلى الآخرة." Matur nuwun nggih jenengan sing beto sangu kula. Jadi dianggap teller saja. Orang yang minta uang beliau itu dianggap tukang nyatet bank ini. Karena sudah ditabungkan, ya sudah. Kalau kita kan enggak, wah, pengemis tuh ganggu gini-gini. Kecuali pengemis profesi ya mungkin kita agak-agak enak. Kemarin zaman akhir tuh ada pengemis apa? Profesi. Jadi repot. Teman. Terus tak beri contoh lagi kebahagiaan ketika kita milih Islam moderat. Islam kita diajarkan guru-guru kita, utamanya oleh guru kita Mbah Maimun. Saya juga sering ketemu beberapa ulama dunia, termasuk Habib Umar. Saya juga ikut sowan ke sini pas beliau sama Habib ini Hasan Toha Putra di sini. Sama orang-orang moderat itu cara berpikir juga luar biasa indah. Beliau pernah cerita ya, beberapa ulama lah, banyak yang cerita itu. Saya pernah diceritani seorang alim, ketika ada orang ekstremis itu mau ngebom di tempat maksiat. Kebetulan yang maksiat itu kebanyakan ya orang Islam. Karena di negara yang mayoritas Islam. Ditanya sama Syekh Sa'rawi. Syekh Sa'rawi itu mufasir top di mana? Mesir. "Ini mau tak habisin karena mereka orang Islam kok maksiat terus." Terus ditanya sama Imam Sa'rawi, "لو ماتوا على حين معاصيهم، أين مصيرهم?" Kalau mereka mati dalam keadaan maksiat, mereka kemana? Ya إلى النار, mereka pasti masuk neraka. Terus ditanya sama Imam Sa'rawi, "وهل مصيرهم إلى النار مراد النبي أم لا?" Punya umat maksiat kemudian mati masuk neraka, itu yang diinginkan Nabi apa enggak? Ya tidak aja. Ya sudah, enggak usah dibom, ditunggu tobatnya, kata. Karena kalau mati dalam keadaan itu. Ke neraka, dan itu tidak yang diinginkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus ekstremis ini menjadi tobat, tidak berpikir ekstremis, Mas. Jadi orang itu harus berpikir mindset yang baik. Meskipun kadang berpikir baik itu ya agak-agak kacau. Ada seorang wali majdzub, itu kalau berdoa agak kacau, tapi nggak bisa dibantah. Masyhur itu doa itu. Ini sekaligus ijazah, tapi kalau sebelum wali nggak boleh. Itu datang ke makamnya Rasulullah SAW. Terus doanya itu begini. Ya Allah, sekarang terserah Engkau. Ya Allah, sekarang terserah Engkau. Jika saya kamu jadikan orang soleh, jika saya Engkau jadikan orang soleh, maka سر حبيبك, maka kekasihmu ini senang. Yang susah musuhmu, yaitu setan. Tapi kalau Engkau menjadikan saya orang fasik, maka yang susah kekasihmu, yang senang musuhmu. Jenengan punya dua pilihan itu. Wah, itu kan doa tapi kayak teror itu. Ya, jadi berdoa di Raudhah. Wah, itu pasti mandi itu karena agak-agak maksa Tuhan itu. Ya Allah, Engkau punya dua pilihan. Jika saya jadi orang soleh, maka kekasihmu ini senang. Musuhmu yang susah, yaitu setan. Tapi jika saya jadi orang fasik, maka musuhmu yang senang, kekasihmu yang susah. Mohon terserah jenengan, mau menyenangkan kekasihmu, apa menyenangkan musuhmu gitu. Kira-kira gimana? Kalau tertarik, boleh doa itu dipraktekkan. Tapi kayaknya kalau copy paste itu gak keren, apa? Jadi dulu dulu orang itu muamalah sama Allah dan Rasul itu rileks. Rileks itu nyaman karena ya tadi قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Sehingga Imam Izzuddin bin Abdissalam itu ngendikan إن الذين يرمون المحصنات الغافلات. Di antara kebaikannya ibu-ibu atau mbak-mbak ini harus berstatus ghafilat. Perempuan-perempuan pelupa. Ghafilat itu pelupa. Pelupa dari kenikmatan maksiat sehingga mereka in dengan toat. Misalnya ada ibu-ibu atau mbak-mbak atau juga bapak-bapak tahajud, kemudian nyaman dengan tahajud itu. Kira-kira terbersit enggak ingin maksiat? Enggak kan, karena sudah nyaman dengan tahajud, dengan taat. Maka dibutuhkan kenyamanan dalam beribadah. Sebab itu ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Makanya saya termasuk kiai yang setiap ngaji itu happy, seneng. Karena ini untuk kampanye, seneng dengan ngaji, dengan toat itu sudah luar biasa. Kayak apa kalau mereka senengnya kalau nunggu melakukan maksiat. Jadi termasuk bentuk perlawanan kita terhadap maksiat adalah usahakan kamu tuh bahagia, seneng dengan toat. استئناس بالله، مؤانسة بالله، فرح بالله، اطمئنان طمأنينة بالله. Sehingga ini mencukupkan kita tidak berkebutuhan maksiat. Meskipun kita ya manusia, pasti suatu saat atau sudah pernah maksiat. Ora usah diceritakno lah, niku mesti gitu. Lah, orang-orang dulu itu orang yang sukses mengelola bahagia مع الله وبالله ولله. Jika wali-wali dulu itu jadi wali itu tidak mesti karena ibadahnya banyak, itu enggak. Mereka orang yang ibadahnya itu biasa. Biasa-biasa sekali. Ulama-ulama dulu ibadahnya biasa sekali. Tapi قلوبهم مع الله, hatinya itu مع الله. Itu ada seorang wali itu jadi wali, Umar bin Abdul Aziz yang dikenal خامس الخلفاء. Apa خامس apa? خلفاء. Di luar Khulafa Rasyidin 4, di antara yang soleh adalah siapa? Umar bin Abdul Aziz. Itu ketika mau meninggal, itu senangnya bukan main. Oh, itu semuanya nangis, beliau senang. Terus tanya, "Kenapa kamu senang? Memangnya saya kalau mati itu kemana aja?" إلى خير مذهوب إليه, ke zat terbaik. Timbang urip mbek kowe bulet atau mbek أرحم الراحمين gitu. Yaitu Allah Subhanahu. Jalaluddin Ar-Rumi ketika mau meninggal itu muridnya nangis semua. Beliau marah. "Kamu harusnya pesta karena saya mau ketemu kekasih saya, malah kamu tangisi. Goblok sekali kamu," katanya. Jadi orang-orang dulu itu luar biasa. Karena tadi mereka tidak ingin ketemu Allah itu dianggap problem. Harus sesuatu yang membahagiakan. Makanya wali-wali itu kalau berdoa begini. وخير أيامي يوما ألقاك فيه, dan jadikan hari terbaikku adalah hari ketika saya ketemu Engkau, ya Allah. Pernah pernah dengar doa itu? وخير أيامي. يوما ألقاك فيه, dan hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Ahman kan gak, sampai mati ku wedi. Saya tidak tahu wedi dosa, apa wedi Izrail, apa wedi malaikat siapa? Mungkar Nakir. Sebenarnya tidak perlu seperti itu. Karena cara pandang Nabi itu ini bisa dipraktekkan. Kalau kamu orang baik, mati artinya apa? Ya baik. Karena husnul khotimah. Kalau kamu orang yang buruk, itu kata Nabi, anggap saja mati itu akhir dari keburukan kamu. Nak kowe urip terus malah maksiat terus. Maka Nabi itu kalau ngajari kita berdoa gini, اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Ya Allah, kalau saya hidup ya anggap saja زيادة في كل خير, berpotensi nambah kebaikan. Kalau saya mati, anggap saja ini akhir dari segala keburukan. Maka saya berkali-kali, banyak tradisi ulama-ulama NU, ulama-ulama pesantren, ya ada hanya NU, pokoknya ulama-ulama alim, itu kalau ada orang mati, orang nakal gitu mati, ini saya gitu, itu hadirin mesti gak terima. Wah, api nang ndi wong nakal. Tapi dipaksa sama kiainya, saya gitu. Lama-lama dipaksa. Saya gitu. Padahal ning atine kiai wis ra iso maksiat meneh, wis saya gitu. Karena dengan mati berarti saya sudah tidak bisa maksiat lagi. Jadi Nabi melihat hidup dan mati itu segampang itu. Kalau الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Coba kita ke depan itu kan ada potensi zina, potensi korupsi, potensi maksiat. Yang bisa menghentikan potensi itu apa coba? Mati ya, udah pinter ya. Sudah maju berarti. Berani mati? Berani. Tapi jangan di sini ngel-ngelo panitia. Artinya yang selama ini kita risau dengan kematian, dengan apa? Nabi ngajari kita tadi. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Ya Allah, jadikan hidup ini sebagai bekal menambah kebaikan dan suatu saat kalau saya mati, semoga itu akhir dari segala keburukan. Jadi artinya Nabi itu ngajari kita itu positif terus. Sama seperti ulamanya tadi. Nak lagi rukun mbek tonggo ya anggap aja konco keapikan. Nak nenengan ben ra utang ngoten. Dadi pokoke penak terus itu loh. Nak bojo lagi ngamuk, alhamdulillah gak ngajak belanja. Nak pas rukun ya alhamdulillah kok lagi rukun. Jadi gampang semua. Makanya ada seorang alim itu ngendikan begini, ada yang tanya. Saya tuh dulu ketika kaya, teman saya sering main ke saya. Setelah saya miskin, gak ada teman-teman yang ke saya. Dikira si Habib ini kebetulan orangnya Habib itu mendukung keluhan dia. Ternyata enggak. Si orang alim itu bilang gini, malah bagus toh gitu. Kowe wis melarat buruhe wong. Ya sudah kamu miskin buruhnya orang lain. Misalnya tukang manol di pasar atau tukang becak. Kemudian teman-teman kamu datang, malah kamu malu tuh jadi tontonan. Bagus kalau mereka lupa, pas kamu miskin tidak ada yang lihat katanya. Jadi apa ya, dianggap enteng saja gitu. Akhirnya orang ini nggak jadi ngeluh. Selama ini kan kita ngeluh ya, ketika miskin teman-teman nggak datang. Coba kalau mereka datang pas kamu buruh bikin botol di orang lain. Mantan bos buruh, malu gak? Milih datang kepada? Nggak lah, sudah bener itu. Jadi ulama dulu itu makanya sering baca biar tahu solusi hidup. Jadi ulama dulu tuh gampang sekali melihat kehidupan itu. Gampang sekali, indah, gampang. Kebahagiaan ini pula yang harus kita latih dalam melakukan ketaatan. Tapi memang obsesi saya terbesar atau cita-cita saya terbesar memang setiap ngaji saya ingin orang mukmin semuanya itu bahagia. Dengan bahagia itu mereka tidak neko-neko ingin mencari kebahagiaan lewat jalur apa mak? Maksiat. Sehingga dalam konstitusi ulama yang ditulis di kitab-kitab usul fikih dan itu kitab yang saya kaji, selalu saya kaji. Itu membela-bela sesuatu yang mubah itu sampai luar biasa. Karena melihat mubah itu misalnya Anda tidur, tidur itu berstatus mubah, Anda bermain catur berstatus mubah. Anda rileks sama teman jagongan semalam dengan teman rektor atau dosen atau yayasan itu melihatnya bukan mubah tapi ترك المعصية. Misalnya saya semalaman asik musamaroh, musamaroh itu jagongan malam sama Habib Toha Al Munawar. Itu Allah ngitungnya bukan, wah, ini jagungan ngalor ngidul tidak penting tuh, ndak. Malam itu Baha tidak ke dugem, tidak ke tempat maksiat. Sehingga ada ulama yang mengatakan mubah itu enggak ada. Saya ulang lagi, mubah itu tidak ada. Kan umumnya ulama bagikan wajib, ya kan, haram gitu. Terus diantaranya mubah, sunat, makruh. Gitu. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Kenapa, logikanya begini? إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما. Karena ada mubah yang Anda lakukan kecuali saat itu pasti ditinggalkannya sebuah keharaman. Misalnya Anda sedang jagongan sama istri di luar, di rumah. Asik di rumah semalaman. Mungkin bahas hal-hal yang ringan. Mungkin melihat sinetron atau apa yang ringan. Tapi di situ terjadi Anda meninggalkan ke tempat-tempat maksiat. Sekarang ninggal maksiat itu wajib apa mubah? Wajib. Padahal Anda sedang melakukan mubah. Nah, itu dicatat oleh Allah itu ترك الحرام, meninggalkan keharaman. Jika masyhur dalam cerita wali-wali itu, Abu Yazid yang seperti itu ibadahnya pernah tanya, "Ya Allah, lalu yang makomnya orang seperti saya siapa?" Karena beliau semalaman ibadah terus. Sama Allah dijawab, "Ya yang tidur di pinggir kamu itu." Abu Yazid, "Lu kok bisa, ya Allah? Dia kan tidur terus." Ya kan dia tidur berarti meninggalkan keharaman. Ngomong sing potongan tukang maksiat itu apik turu apik melek kira-kira? Apik turu. Timbang sama nak melek pola wis turu ae kira-kira gitu. Jadi gak usah dipaksa tahajud, dipaksa qiyamul lail itu. Iya, kalau qiyamul lail. Kalau dapat informasi, "Oh, ke sini ikut saya," terus katut kan repot. Jadi perlawanan terhadap maksiat itu sebetulnya gampang dalam Islam karena tadi nggak ada sesuatu yang mubah kecuali saat dilakukan berakibat meninggalkan keharaman. Mudah sekali. Jika banyak orang jadi wali itu karena melakukan mubah. Itu ada orang jadi wali itu karena sering makan. Ya makan-makan biasa itu. Karena ketika makan, "Ya Allah, betapa doifnya saya. Katanya saya presiden, katanya saya rektor, saya kiai. Ternyata kalau nggak makan tuh lemes. Apa hebatnya makhluk yang bergantung makhluk yang lain, yaitu makanan." Nah, karena seperti itu terus dia اللجأ إلى الله, terus dia sungkeman ning Allah. Betapa lemahnya saya. Sebab itu ketika Quran mengkritik dengan tanda kutip kemungkinan Tuhannya Isa bin Maryam itu, ngeritiknya sederhana Quran itu. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. Isa itu tidak Tuhan, wong dia makan. Kamu kebayang nggak misalnya punya Tuhan, "Wah, tadi Tuhan mampir ke rumah saya, dia lemes. Setelah tak kasih makan sehat lagi," gitu. Itu kan nggak kebayang. Tapi Tuhan marung di rumah saya lemes, tak gratisin, kayaknya tidak punya uang gitu. Setelah makan, wah, gairah lagi. Kebayang nggak punya Tuhan seperti itu? Sehingga Quran kalau gojlok sederhana, كانا يأكلان الطعام. Sehingga wali-wali itu kalau makan tuh sadar lemahnya dirinya, betapa dirinya tergantung makanan. Sesuatu yang tergantung itu artinya tidak hebat, tidak Tuhan. Jadi untuk menjadi wali, untuk menjadi dapat ridhonya Allah itu sebenarnya sederhana. Termasuk ada cara jadi wali yang agak kacau, tapi ini ya benar, asal niatnya benar. Misalnya Unissula besar, ya kurang besar lagi. Kita sudah punya uang, kurang banyak uang lagi. Itu Nabi Ayub, itu kan seorang nabi. Pernah diuji Allah, ini ada di Sahih Bukhari. Nanti kamu tanya, hadisnya Sahih enggak? Ini ada di Sahih Bukhari. Kadang orang kota itu aneh, enggak ahli hadis tapi tanya, "Sahih enggak?" Padahal andai kan dibodoni Sahih ya ngandel saja. Jadi kadang ya aneh. Oh, enggak tahu kok tanya itu. Itu Nabi Ayub itu sudah kaya, pas itu sudah kaya, bukan cerita yang masih miskin, memang sudah kaya. Beliau di kamar dihinggapin satu belalang dari emas. Setelah belalang itu dikejar, ternyata yang jenis itu banyak, semuanya dari emas. Ngambil sana sini, ini yang kisah ini dipenuhin, saku ini dipenuhin, sampai banyak. Sama Allah digojlok, "Kamu itu nabi saya, kenapa kamu mengumpulkan harta sebanyak itu? Kamu itu nabi saya kok rakus?" Jawabannya Nabi, "Ya Allah, siapa yang bisa kenyang dari rahmatmu?" Gitu. Ya, jadi kalau kamu punya uang 1 miliar, kok ingin 1 miliar 100, ingin 1 miliar 200, itu cara ngitung bukan uang. Ya Allah, siapa yang bisa kenyang dari rahmatmu? Karena rahmat Allah tidak terbatas, sudah Gusti, tenang saja. Meskipun saya gini, rahmat Anda tidak akan habis. Sehingga apa, waroi ada ilmunya, tomak juga ada ilmunya. Termasuk rakus itu juga ada ilmunya. Misalnya begini, ini contoh rakus yang ada ilmunya begini. Ini saya beri contoh. Mungkin yang boleh niru orang-orang soleh, kalau nggak soleh jangan. Imam Syafi'i ini cerita nyata. Imam Syafi'i itu dulu ketika ngaji masih muda itu nggak suka sama guru yang kaya. Kebetulan dia punya guru miskin terus. Namanya Sofyan Ats-Tsauri, itu miskinnya masya Allah. Sofyan bin Uyainah juga miskin. Jadi dia miskin, punya guru miskin terus. Sehingga idolanya ya sama guru-guru yang miskin. Suatu saat guru-guru ini menyarankan dia ngaji Imam Malik. Imam Malik itu kaya raya. Itu babutnya Imam Malik kalau diinjek itu mata kakinya tidak kelihatan saking halusnya. Kalah Indonesia lah, kalah. Imam Malik tuh gaya. Kalau ngaji di kursi tinggi terus pakai bukhur itu, pakai dupa Arab yang mahal. Pokoknya mewah kali Imam Malik. Terus dia mulai, ini kiai kok kaya. Kemudian setelah beliau alim tanya, "Saya harus ngaji siapa setelah ilmu jenengan habis?" kira-kira gitu. Kata Imam Malik, "Sudah, kamu tidak usah perlu ngaji saya, kamu sudah alim allamah." Terus Imam Malik datang ke Baki. Zaman itu Baki itu semacam kayak rentalan ya, semacam Grab lah kalau dulu itu. "Mana kafilah yang mau ke Irak?" Ya sudah terus, "Oh, kita mau ke Irak. Ini antar ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani." Itu dibiayai sama Imam Malik. Grabnya ya dibayarin, itu kafilahnya itu ya dibayarin. Imam Syafi'i disangoni surrotan min dahabin. Jadi satu kepes uang dikasihkan. Itu pernah tak hitung, semurah-murahnya itu sekitar 60 juta. Imam Malik, Imam Syafi'i mulai mikir, kiai yang saya kritik lomo, sing kiai kiai miskin tak puji, gak pernah ngamal kan, tentu orang miskin. Setelah datang ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, beliau itu pakar usul fikih, muridnya Abu Hanifah. Beliau al-usuli, pakar usul fikih. Itu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu kalau ngitung emas, itu di ruang tamu. Uangnya miliaran, emasnya banyak. Dari kota ini dipindah ke kota ini. Emas kalau ngitung di ruang tamu. Bukan di kamar, di ruang tamu. Imam Syafi'i tambah kaget. Imam Malik kayak gitu sudah saya soal, malah ini kaya raya. Setelah Imam Syafi'i kelihatan kaget, digojlok sama Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani karena beliau senior. "Ata'jabu min hadza, kamu aneh melihat ini?" "Iya." "Kenapa? Ulama kok kaya raya?" Terus kata Muhammad bin Hasan, "Ya sudah, uang ini tak kasihkan orang-orang fasik, ben nggo demenan, nggo nyabu, nggo macam-macam." "Oh jangan, nanti dipakai maksiat. Pun jenengan mawon sing sugih." Semenjak itu Imam Syafi'i rubah mindset. Jadi kalau kampus ini ingin akreditasi A, ingin mulia, ingin apa, kamu ridho kalau yang punya prestasi seperti itu adalah orang-orang fasik. Ridho enggak? Enggak kan? Maka didoakan ini. Nah, itu namanya berpikir secara usuli. Kamu jangan hanya nuruti karena berpikir waroi terus kamu benci kekayaan, benci, tidak bisa seperti itu. Karena pangkat dan kekayaan ketika dikelola secara kesolehan maka akan menjadi energi positif yang luar biasa. Semenjak itu Muhammad bin Hasan Asyibani berhasil mendidik Imam Syafi'i. Sampai akhirnya keterusan Imam Syafi'i berpendapat kalau orang Islam bisa bikin rumah tingkat kok punya rumah reot itu haram, kata. Akhirnya keterusan. Kalau bisa jadi bupati kok jadi ketua RT juga haram. Karena al-Islam ya'lu wala yu'la. Islam itu luhur, bukan bisa diluhurin. Sehingga rata-rata orang Syafi'iyah termasuk kiai-kiai Indonesia itu rata-rata ya agak-agak politikus. Ya agak-agak kedonyan, mungkin sebagian ya kedonyan tenan gitu. Karena nggak ridho gitu loh. Kalau kesempatan itu dikuasai orang fasik kemudian menjadi kekuatan maksi. Coba kalau bupati itu orang yang fasik. Kemudian programnya supaya rakyat seneng semalaman dangdutan yang porno misalnya. Supaya rakyat seneng dibolehkan dugem, dibolehkan judi. Tapi kalau yang jabat orang soleh kan ada beberapa perda yang menolak penyakit apa? Masyarakat. Jadi kamu jangan melihat bahwa kepangkatan ini hanya sebagai alat korupsi, alat otoriter, enggak. Asal kena orang soleh, maka ini menjadi energi kesolehan. Atau energi positif. Sebab itu ketika Allah muji para nabi yang soleh, diantaranya disifati apa? فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة, terus ayat وآتيناهم ملكا عظيما. Dan Nabi Ibrahim dan keluarganya tak kasih kerajaan yang besar. Nah, sekarang masih banyak orang yang cara pandang ngapain bikin Unissula yang megah, ngapain berambisi punya akreditasi A dan sebagainya. Menyoal seperti itu salah secara usul fikih. Karena cara usul fikih, kesempatan yang baik tentu harus diperjuangkan oleh orang-orang yang soleh. Karena ini supaya jadi otoritas yang positif. Itu dulu ada latihannya. Jadi orang dulu itu gampang sekali ketika milih miskin ditanya, "Kenapa miskin?" "Saya ingin hisab saya ringan." Tapi ketika mereka kaya, yang soleh, supaya harta ini tidak dipakai orang yang nanti dipakai maksiat. Kita misalnya orang soleh kok mau pangkat, karena kita ada ridho, kepangkatan itu dipegang orang maksiat, kemudian menjadi energi maksiat. Begitu juga seterusnya. Maka ulama dulu itu rileks. Sampai Syekh Nawawi Al-Bantani itu nanti bisa dicek di tafsir قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Beliau muji-muji ulama. Kemudian ada seorang yang agak hasut mungkin. Tanya begini. Hebatnya ulama itu begini-begini. Terus ditanya, "Tapi kenapa kita sering melihat ulama ngantri proposal di rumahnya bupati?" Kan? Sementara bupati nggak pernah datang ke ulama ngaji Ihya. Jawabannya Imam Syekh Nawawi itu unik. Ya karena ulama itu tahu gunanya uang, sehingga nyari uang untuk pondok, untuk masjid. Sementara bupatinya tidak tahu gunanya ilmu, maka tidak pernah ngaji. Jadi ya ringan saja oleh. Jadi ya sudah seperti itu. Jadi kalau ada ulama kedonyan, anggap saja karena tahu gunanya uang. Jadi kenapa ulama ngantri di kabupaten, bukan bupati ngantri di ulama, jawabannya? Karena ulama tahu gunanya uang. Sementara bupatinya nggak tahu gunanya ilmu. Ya, kira-kira gitu lah. Ada ustadz tidak ganteng, kesengsem rondo cantik. Karena tahu gunanya ustadz itu. Artinya tahu gunanya kalau saya nikah nanti punya anak jadi gus, kan dia kiai gitu. Tapi rondone ra roh gunanya dia karena miskin gitu. Jadi ulama dulu itu rileks. Rileks, menafsirkan apa saja itu rileks, termasuk saat terpojok. Itu rileks. Karena semuanya dianalisis pakai ilmu. Sehingga ciri utama wali itu apa? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Enggak ada rasa takut, enggak ada rasa gampang. Karena melihat sesuatu itu gampang saja.